Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok 6 badhe macaken geguritan ingkang temanipun batik. Batik iku bagus tur apik. Wong nganggo ras titik saka ngisor tekan dhuwur padha remen. Saka alit tekan gedhe padha temen. Batik pancen endah disawang, endah dirasani. Lumrah negara tangga padha ngiri. Padha lomba pengen duweni, padahal wong manca wis ngakoni. Batik iku asli Nusantara, siti Ibu Pertiwi. Batik warisan budaya kudu dijaga temenan karo putra bangsa. Ora dinggo guyonan, ora dinggo dolanan, amarga bisa kelangan. Aja nganti diakui negara tangga, bisa gelo tekan besok tuwa.